Halo guys, selamat datang di podcast Mbok Kiem. Ya, Halo Mbok, halo. piye kabare? Kok Sehat. mangan ae iki piye? Ya men golek urip. Golek urip. Ngene iki nek jaman bingen di. Arep mangan telo aja meneh boro-boro digoreng. Lah, Digethuk, diketok. kok uyah tok. Telone Ayo telane ya duwe. Wong biyen ki mangan jangan pedes tegese enak jangan tahu. Karo kentange nek ora dina dekang ra iso mangan. lah jare mbiyen ki nek kenduran ngono kae enak-enak mbok panganane. Ya biasa kaya saiki. Godhongan. Ya nek bancang ya nganggo godhongan. Nek slametang ya sego gureh. Nek pedet nganggo Nek mbiyen kondangan dikondangi iki jaman bapak ge urip. Bapak mbiyen tak ujar. piye? Nek dasar pedhetku tak kawinke dadi so nek metu tak blehke pitik ngono. Dadi ndeboro sak yahene saben wong duwe pedhet manak mesti slametang. Dadi iki larane. Kowe kan saiki nek metu ngono ning pasar apa ning endi ngono Mbok Kiem ngono piye iso kondiang ngono ki piye Mbok Mbok? Kowe nyangka ora mbiyen? Blas. Aku ki setengue ora beras ora menir. Apa kuwi? Iso kahanan, Ora gagas? ora mikir. Heeh. Galingan uripku di nang sawah drep. Mulih kelake lompong ro sente. Kan nampase. Tekan omah madang cangkeme runyap. Iya kok iso terkenal ngono ki piye lho mbiyen? Ya bibise piye ya? Karo sapa mbiyen? Gawe iseng-iseng Karo Rudi. karo aku to? Heeh. Terus piye? Ya kuwi kok suwe-suwe iso terkenal. Oh toh? Heeh. Ya jenenge nangsipe menungsa urip. Dolanan cotot dadi rejeki. Ngono glothak-glate dadi gawe. Ceritane iki ngono kuwi. Lah saiki Lah kowe ki sampean ki berapa bersaudara, Mbok? sedulurku, Heeh. sedulurku mati kabeh. Ora. Iya, wis ninggal tapi ki maksudnya berapa bersaudara ngono lho. Tunggalku, Heeh. tunggalku ki 3. 3. Heeh. Sapa ae? Kasiem, Kasiem, Bibit, Sugiem. Kasiem, Bibit, Sugiem. Berarti Kasiem ki barep. Heeh. Kuwi Mbah Kasiem omahe Nemplak. Nemplak. Terus nek Bibit aku ora ngerti. Bibit omahe lor kon kono. Ngene? Ini wahono. Ae. Terus Sugiem, Sugiem ki ndi? iki lho. Biyen nang omahmu kowe sekolah ora, Mbok? Sekolah ora sekolah. Wong biyen ki nek ndek anak ra itu sekolah, sekolah ki jare undang-undane ngemis. Undang-undane ngemis. Heeh. Nggo bathok ku lho. Oh, terus kowe dikon Kon nang sawah ngasak. ning sawah ngasak. Ngasak ki Masak nek wong panen pari golek gogrokan ngono kae. Heeh. Wis, Gede njok bakul. Bakul apa? Tempe. Wah, gembus ra payu nek biyen. Bakul godhong. Bakul godhong. Godhong gedang kuwi. Oh, kuwi ra kulaan. Ya kulang. Yo gori. Yo kambil. Dicadol nang Klaten. Numpak apa? Mlaku. Kok seger numpak apa? Lah, nggawa Ya gendong. bagor. Kok bagor ya tenggok to. Tenggok. Lah terus samot sepiro nek tenggoke? Lah ya kok ditumpang-tumpang nules ngono kae kok. Oh. Terus mlakune dek pasar? Ya pasar Klaten. Serago. Nek Serago kuwi aku ndung mlaku. Lah ngendi? Klaten. Lho guys, nom-nomane sibuk ki. Nang Klaten, nang Kraguman, nang Wedi, Kraguman, Wedi, Kokoh. Wis suwe-suwe tak ning Pit. Heeh.
do ajar ngepit. Sloper ngono. Aku cah saiki metu kok omah cangkengane HP. Pit montor ra genali bonyok. Lah nek nyengeni marep brono kae lho, Mbok. Heh? Marep HP kae. Dos ngenono. Lah iya kowe iki lho, Cah. Kowe tekono keluargamu sing tuwek. Cilikane do rekoso apa ora? Lah nek saiki kowe metu kok omah mipil. Kok nyambut gawe gur mari mati ngilu. Metu kok omah kudu numpak mobil. Ra mobil pit motor sik apik ning ra genanek bosok to. Saiki kok yang urusan, soalnya ki apa-apa gengsi. Wong biyen ki cilik aku sing penting biakul yo glek glak-glakang nek saiki yo. Dit. Yo dit. Engko nek diterak dikai mendem. Ngono kuwi ceritane. Dodol nganti umur piro? Yo nganti tuwek. Biyen ki cilikanku tau nebas-nebas ya, Mbak. Iya. Nebas. AC ki rambutan, guys. Nebas rambutan iki nek aku arep mangan iki. Nek mangan ki mbok sik ijo-ijo karo sik pecah kuwi engko sik abang-abang dienggo kembang. Nebas AC, telo, jagung, pakel. Sapa-apa sing penting untuk pangan. Marake ning wegah diutang malang mangan ra nyandang utang. Lah saiki do penak awake ning gembel utang. Mikir bulanan. Iki bulanan, mulai golek seblaang wis to nyaur. Wis tekan bulanan meneh. Mula wong iki do nyambut gawe. Ora golek mipil. Ngegas ngedigas ki yo nganggo bensin kuwi dadak tuku. Lah ndeden kok bengok-bengok rombokne. Kok biyen jenengmu ya Sukiyem ya, Mbak? Sukime yo penting ngambangne kruntek kuwi. Kruntek ya. Mbokku gede. Kruntek. Simbok ki yo tunggale 3 wedok kabeh. Sapa? Nek Mbah Buyut ki sapa jenenge? Mikun ya? Mikun. Ini mbokmu. Heeh. Tunggale simbok kuwi kruntek, mikun, sambi. Kruntek, mikun. Lah nek biyen kuwi ki rungono kabeh to, Mbok? Urung. Anake akeh lho ya, Mbok. Iya nene ya sing turunane akeh nek sing ra akeh ya ketitik. Biyen kowe kenale karo Pak Tuwa ki piye? Biyen ya gur petuang bakul. Pak Tuwa ya bakul. Pak Tuwa bakul sapi. Wah, juragan sapi pian. Iya. Terus Terus petak-petuk suwe-suwe kenal. terus kowe ditembuk pacaran ora? Ya gur nang kok klane dhek mulih kok klane ada sapi melu bareng andong kuwi sik-sikane. Numpakan doang lho. Ya ora ya akeh kancane. Wah, iki Sukiyem kok untune gingsul, kok ayu ngono ya. Sapa? Pak batine Pak Noto. Wong biyen ki ambek wong ayu sing penting joget gablakang. Lah kan nom-nomanmu ayu ora? Ya mbok ya kok ngono kae. Pagena. Ngono. Tapi nek biyen ora pacaran mbok ora kaya saiki. Lah. HP tai iki. HP iki pirang tahun. Biyen nek anake ning Jakarta ngono anu ya, Mbok. Nek telepon ngono nunut tanggane. Yang klewer mbok ngono. Ngono apa? Bartel. Ya kae kok ngono kae. Heeh, nek ora karo weselan. Nyah itu weselan ngono. Heeh. Ngono. Lah saiki cukup ngebel. Tir. Kuwi aku ya goblok tenan, ndek HP ra iso munekke. Ning ndi saiki? Ben kae kowe tau tukoke HP to. Lah masuk go ngarit kae kodanan kae. Lah kan kok nek dibel bocah-bocah. Lah kowe nyimpen nomere sapa? Yo. Parman. Heeh. Pasti. Lastri. Biyen ya kowe. Heeh. HP cilik kae lho. Terus malah ning ndi HP-ne? Lah kae geh. Kok ngarit kodanan mati Terus to. nek kowe lekas anu mbok loper nggo cilik nggo bronjong kae. Ya numpak to.
biyen kowe ajar. Ya ajar sik. Nek nyurung ngono kae lho, nyurung brojongnya disurung ngono lho guys, ning stangnya tetep lurus ngono kae lho, menggok ya iso menggok ngono. Lah iya, kok mburi sing tembang. Ning Heeh. gujengi kuwi lho. Heeh. Timbang bronjong kuwi dadi disurung tak mayan. Biyen gontor ya, Mbok? Heeh. Ya mangkat ke omah ngono jam piro? Yo sekitar jam 1, jam 12. Jam 1 bengi Iya. tekan pasar? Yo subuh. Yo jam 6. Kowe ora wedi dirampok apa diwedeni apa-apa ngono, Mbok? Arep rampok apa? Nek gruwong bakul degan karo gone kok dirampok. Nek dirampok kowe di anu ngono. Diperkosa? Ora aneh carane nek mbiyen. Ora. Yo karo Mbah Rup ae lho. Cek tak wedeni apa? Angger arep nyeklak tak kembujengke Rup kae sik. Rup mbokne sadimen kae lho. Oh. Gocekke sik Rup ngono, nek numpaki nang Gurusang kono. Mangkat kok kene iki dituntun nek rone dalan apik ra tumpaki. Biyen pasar dalan apik. Ya dalan biasa-biasa kuwi. Yo nek gek gendong mulih di nek ketiga, aku trumpahke debok. Lumpah ki sendal, Yo saiki sendal. Debok kae tak nggawe Panas. omah. Lah iya le panas. Lah wong ning nolange ngalor tekan kene iki bledok kok mbiyen ki nek saiki ora aneng. Kok taleni ngono. Iya taleni deboke iki taleni ro sikil ya krosok krosok krosok. Biyen ki nek kowe nang pasar ngono aku oleh-oleh tebu ngono wis seneng ya, Pak. Ya kali nyolong e. Terus kowe rabi ki langsung disetujoni wong tua. Iya, Hmm. maune karepe sik dhewe bapak karepe simbok ro bapak. Tak tekoni to di. Dikane piye? Jenate Mbah Martoinangun ki tak congkok, aku wis mudeng. Congkok ki apa? Congkok ki sing nembunge kaya Pak D kuwi lho. Comblang. Nek mbiyen jenengane congkok. Gethuk-gathukke. Heeh. Oh iya. Ya kon nembungke ngono kae lho. Kowe ditembung. Musik. Lah aku mulih kok Klaten. Wonge kok rena-rene iki ngopo? Ning aku wis mbaten. Heeh. Mbah Martoinangun ki rene ngopo, Pak? Aku. Mulih kok Galsari. Kok mendina rene aku. Ora apa-apa, dolan kancane ngono. Wis to. Wah ning dalan ki aku rak do dipoyoki. Sukiyung kuwi saiki dipangan tekek ngono. Lah jenate samyem koyokane rak tekek, ya bojoku kuwi. Kosek. Lah mbahku ki noto ki do samyem tekek ki. Lah aku bojoku sik dhewe samyem tekek kok. Oh bojomu loro. Oh, pindho. Oh, piye Sing pisan ki lek gathuke bapak. Iya kok sik Bapak. sik. Iki sik samyem tekek sik. Iya. Piye? Lah aku nyang Srawana. Heeh. Mandek ning Datisari Mbah Martoinangun tuku bubur kuwi lho di Heeh. Magol. Heeh. Andake yo sapa yo akeh sing ngarani nek saiki Sukiyung dipangan tekek aku ora nanggap wis. Heeh. Lah mulih kok Klaten neh Hmm. ngomah ki do nyambut gawe. Jenate Yutinem ya Yukasiem Yusamina. Do masak-masak ning kene tak tekoni di. Heeh. Lah iki arep digawe apa, Dik? Oh, kowe mulai ke pasar? Kok pasan ning ngomah do masak-masak. masak-masak, lek arep apa tuko nek jaman gemben. Padahal sik hargane ki sampean. Heeh, ning aku ora kandhani. Lah tak takoni piye? tekoni iki do arep masak apa, arep digawe apa Acara aku. apa ngono? Anu arep mbancaki bibit. Masmu kuwi bibit. Heeh, lah Mas bibit kok digaweke jadah barang aku ngono. Heeh. Men anu digaweke jadah wong men seneng atine ngono ya lah. Heeh. Kok saya suwe kok terus ya sing cerak kuwi cara Yuparmo, Heeh. Mbah Tomo, Mbok Dipaira rak do rene. Ki ngopo? Aku ngono to Di terus. Iya. Aku diceluk bapak. Piye? Beng rene tak omongi ngono. Heeh. Ngopo aku? Iki salahku. Sing kowe bendem nglakoni ya. Nek kowe gelem nglakoni iki sing penting bar godhong bar wong ra apa-apa. Engko ndak bapakmu ditremplong taing wong. Heeh.
kowe njaluk apa-apa tak turuti. Heeh. Nah, ya tenan to. Heeh. Bapak adol sapi jaman semono payu pira njet aku ki nyang Yojo nyane Mbah Kendil tuku kalung, tuku gelang, Hmm. tuku suweng tak pira ngono. Hmm. Bapak senenge jamak. Yang penting yo nglakoni lah. Wis to Heeh. didadekke nganten. Iya, dadi ngaten. Aku manut. Sik. Zaman semono tukane piro? 19.000 po. Ora nganggo yutan-yutan kok 19. Ngelas 19.000, 19.100. Ya 19.000 ya ini ngurung kok 1000 ki pira ya? Ya wis pokoke 20.000 raneng kok. Oh iya, 19.000 ya anggap aja. Iya, anggaran ya Terus 19.000. dadi nganten. Dadi nganten. Ya dipaesi ngono kae. Iya, ditemokke dandani. Basan. Apik. Diketok ngene, didandani nganggo sing nggo gelungan ki pupus dang raja. Cara mbiyen sing nggo gawe karang melok kae iki ya godhong didokoki Mbah Kantung Grandel ngono kae nek mbiyen. Manut. Aku dicandheke karo sami yo manut. Diboyong nyang Datisari yo oke. Kan tak go lair. Wis to. Nek kowe berarti kowe dingantenke ro Mbah Sami jenate apa? Mbah Samiem. Lah ya wis jenat apa? Mati to? Oh, Mbah jenate Mbah Samiem tekek kowe iki kepeksa. Kepeksa. Oh, ora cinta. Ora cinta. Gur gelem mergo simbah. Mergo bapak. Mergo Mbah Suto. Regane le karepe le kon gelem wis batur nembung ngono nek wong biyen pemandhan anak wedok nembung ra sida gaka omahe kebak tayi ti. Wah, tai iki. Iya, sawat tintai wong nek saiki ra rampung resepsi to wis bubaran. Tapi terus malam pertama. Ora. Bubar kuwi aku njaluk toprak di ketoprakan. Tanggape toprak. Iya. Padmo Sarno terus sapa apik no. Kiyem manto sapa Patno Sugi. Terus toprak iki berarti wis bar resepsi ya, Mbak, wis bubaran. Heeh. Bapakne Diono Bagong kuwi Yitno Dinu. Biyen penyanyi ledek ki ra lenang. Kuwi to wis. Lah terus kowe berumah tangga karo kuwi pirang dina? Ora nganggo pirang dina, Nang. Lah bar toprak? Bar toprak ya wis. Ya berarti sak kamar. Lah apa? Turumu. Turu sapa? Ya bojomu. Karo Samiem. Lah aku disuruh mlayu lunga kok. Terus aku melu turu Yusaminah kok. Yusaminah ki mbokne lek ora. Iclik tai piye? Boro-boro iclik. Terus nggone le turu tadi. Tak injen nek biyen nek di rumah. Lah dur ngalor ki lak eneng bantal ngono ki kemuli jare. Lah mudengku ki Samiem. Kok ngantek yane ra tangi. Menungso ki ngopo? Aku ki ngono lah tak injen meneh. Aku nggo genter tak cuthik jarike jebulane bantal ya bajingan to. Ngono, ya kuwi pet ya gur pisan kuwi cah mara kuwi. Mbah kuwi iki sampean rabi nikah resepsi toprakan tapi rung awor, rung kumpul. Urung, aku rapak di. Rung ngene. Urung. Urung. Yo gecanteh ngene tok. Kowe gangan tangan. Heeh. Biyen manut no. Arep ora senengke nek aku iso gawe lamis, raka liyan do temokke. Aku ora manut. Dinyek kancaku. Mengkak-mengkok sok ben nang ra urung enggak. Mbah Popok. Diteni piye aku ngono. Lah kowe ra geleme ro kuwi mergo apa mbok ora bagus, ora sugih. Maling. Karo main. Zaman biyen. Heeh, maling. Tur Pak Noto ya gaweane main, enggak ra maling. Kuwi ceritane. Ceritane berarti kuwi jenenge apa? Joko Loro apa ngono? Iya. Joko Loromu ya. Iya. Pak Nelastri Joko Lorane yo mbok renuk kae. Berarti nek rombahan kuwi rung iclik-iclikan rung patutan ya, Pak? Kenale ora kok iclik. Ya udah, gitu dulu ya, Pak. Bisa disambung sik masalah sampean ketemu karo Pak Noto. Ya, oke. Jangan lupa saksikan di part 2. Ya.
Mbok Kiem Channel. Iya. Jangan lupa bantu like, comment, subscribe. Terima Heeh. kasih semuanya. Dadah. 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 Sukiem Sukiem well. well.